Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun kawula munggu. Dumateng Bapak Sunarji mantan katus dalah Ibu Sunasi sekeluarga ingkang amangga kersa ingkang kawula urmati. Dumateng Bapak RT RW minggahing Bapak Kades Kepala Desa Logong ingkang kawula hormati. Dumateng Bapak Ibu undangan ingkang kawula tresnani. Dene menapa siang menika panjenengan sami saged ngrawuh undanganipun Bapak Sunarji, Ibu Sunasri sekeluarga ingkang mangku kersa dedal wonten dusun Ganting, Desa Logong, Kecamatan Brondong, Kadipaten Lamongan. Dumateng saguntang para rawuh dahat kinurmanta. Dene menapa siang menika kawula susulipun Bapak Sunarji dalah Ibu Sunasri sekeluarga ingkang amangka kersa dumateng para priyagung darahing nata, para sarjana sujaning budi, para pangemban ting praja, para satraning negari, monggo pandham-pandhaming para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan, para alim, para ulama ingkang ruteng dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Minangka panuntun kiblateng panambang ingkang satuhu luhuring budi, para baraya wirawiyata ingkang marsudi irah kridaning budaya menyang karya, para wengakarya labet praja ingkang mangambeng luhuring dharma, mewah terkadang Sutrisno Mudawarda ingkang pantes Nudarsana. Dene menapa para tamu kakung semawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akram, kanthi lebaran papayung budi rahayu mewah ngaturaken sewu agunging aksama. Pinarenga kawula hambuka wiwarangi supa wiganing cara drawaning kandha, nulinggih prada bawecaking keparingipun Bapak Sunarji dalah Ibu Sunasri sekeluarga ingkang amangku kersa.
kawula priji ajejeri minangka tangan daliworo sak perlu prate sak kulih rataking titi laksana adicara pawidahan prasaja ari ratri kalenggahan punika saderengipun kawula ngaturaken minggah rancaning tata adicara kinarya hamurwani lekas-lekasing karti dadining karya Purwa Madya Wasana tegesipun purwa kawitan madya tengah wasana pungkasan mugia tansah manggih rahayu kalis ing rubeda ing sambikala langkung-langkung nderekaken manungku puja ngujaken sebab puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun kepareng-paring rahmat lan nikmat gumlaring arsan wonten madyaning bebrayan agung saha paring berkah pangestu panjenenganipun Bapak Sunarji dalah Ibu Sunasri sakeluarga ingkang amangku karsa awit dinten Kemis Kliwon Surya kaping 13 Juli ulan 7 warsa klewu 23 jam siang dalu mapan wonten dusun Ganteng Desa Lugung dalipun Bapak Sunarji dalah Ibu Sunasri sakeluarga ingkang amangku kersa awit dinten Kemis Kliwon ingkang sampun dipun racik sakeluarga dinten menika dhumateng sagunggang para rawuh dahat kehormatan wonten ajatipun Bapak Sunarji mantan kadus dusun Sebung jejalan wonten dusun Ganteng Ibu Sunasri sakeluarga ingkang amangku kersa netakaken kang putra Nak Giri Bagus Muhammad Nabil mugia Nak Giri Bagus Muhammad Nabil anggenipun tetak utawi tumengkes ing rudira enggal bantala enggal cepet-cepet mampet Nak Giri Bagus Muhammad Nabil dados sejoko mugia Nak Giri Bagus Muhammad Nabil ingkang sampun dewasa saking tata krama tata susila sarta agami dados anak ingkang pendidikan anak ingkang soleh kabekti bapa buyungi kagum Sumawana Putri mugi Nak Giri Bagus Muhammad Nabil bujang ingkang sampun rumah tangga mugi dados keluarga ingkang tebak sakinah mawaddah warahmah mugi dipun paringi barokah ingkang kathah saged kaji wonten Mekah Madinah amin amin ya rabbal alamin wonten ajatipun Bapak Sunarji Ibu Sunasri sakeluarga netaken kang putra Muhammad Nabil sedinten sedalu ngawontenaken hiburan langen tayub gagrak Tuban kanthi waranggono sekawan waranggono
Angka 3 Dene Kaswanayuni Mirawati Mijil Margo Suka Bancar Kadipaten Tuban. Angka kali Dene Kaswanayuni Pipit Patmasari Mijil Desa Liran Kulon Kecamatan Talang Kadipaten Tuban. Kesusul angka 3 Diputan Dene Kaswanayuni Mujati Mijil Desa Jono Temayang Kadipaten Bojonegoro. Kesusul angka sekawan Jangkep Sekawan Diputan Dene Kaswanayuni Inayahwati Mijil Wolu Tengah Krek Kadipaten Tuban. Wonten Waranggono Sekawan menika ingkang badhe panglipur dumateng panjenengan sami sedinten sedalu minangka pasugatanipun Bapak Sunarji dalah Ibu Sunasli Sekewarga. Kairing kumandangi Gangsa Seni Karawetang Setya Budaya. Mijil Liran Wetang Kecamatan Talang dipimpin Kadang Kawula Ki Sarta Sasmita. Wonten pramugari sekawan angka 7 Ki Basuki Mrutuk Widang. Angka kali iki Sunanto Wijaksana Dawung Palang. Angka 3 Bapak Kas Duryanto Pelangi Widang. Angka sekawan Bapak Wakit Kiring Tuban. Dipukul-dukung sound system Yusinta Setra Ketambul Palang dipimpin Bapak Kaswoto kanthi operator Dimas Yanto. Kameramen syuting video Mijil Afika audio Setra Ketambul Palang dipimpin Bapak Kadus Kepala Dusun Setra panjenenganipun Bapak Sumardi. Dumateng sagung kang para rawuh dahat kinurmatan. Wonten siang menika kawula susulipun Bapak Sunarji dalah Ibu Sunasli Sekewarga ingkang amangku kersa netakaken Kang Putra Muhammad Nabil diperkani bulan langit sedinten sedalu mbok bilih samangke anggen kawula perantan adicara. Kawula sak rombongan seniman seniwati pasugata dumateng panjenengan sedaya wonten kirang langkung kawula majunaken gum samudra bangsa. Wadene sang menika sasulipun Bapak Sunarji sekeluarga, Bapak Sunarji sekeluarga pasugata dumateng panjenengan sedaya rupi dedhaharan minuman kemawon cuma pasugatanipun hiburan langit kayub sedinten sedalu. Dumateng sagung kang para rawuh dahat kinurmatan. Wonten anggen kawula matur utawi pangucap kawula sengaja boten kawula sengaja kawula manusa sak watah. Wonten kirang langkung kawula nyuwun gum samudra pangsami. Wontenipun kasatur mugia tansah sesanti jaya-jaya jayanti ingkang pinanggih rahayu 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 sagung dumadi
akhiripun wali tauhid wali daya warido wali naya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Matur nuwun.
kudu eling eling marang kang maha kuwasa eling eling kita kudu tansah eling pepaipun keluarga kudu eling mekarane kudu eling kabudayaan kabudayaan junjung martabat bangsa kudu eling bebasan aren mesti kudu aja nganti tindakan kara muji mrengku wasa ben urip bisa mukti mugi-mugi ing tembe manggih raharja
Ginarung suarane kebogero Pratondo penganten Nangger Bagus Muhammad Nabil putranipun Bapak Sunarsi mantan kadus sembung Ibu Sunasri sak keluarga nyodok restu idi pangestu dumateng para sepuh tuni sepuh kang dadi hormatan boten sares nuwun kaliyan Gusti kang maha kuwasa aripun letak okas tunggal cepet saras Apa kali tumata sing ludira dinten menika Nangger Bagus Muhammad Nabil minangka kawisuda dados jejaka bidang sageta nyambut tata sira ing agrama
wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan batal kuling tak sayang ati kaya wong kedanan Gendin tansah lamun ane omah pikirku bingung batal kuling kelamun ate kaya wong lakon wangi-wangi banyune sabun tak rewangi adus kungkum tresnaku ra bakal kalung tak anteni kang masih urung awang tansah kelingan perawan ayu Kalimantan batal kuling tak sayang ati kaya wong kedanan jam padang mas tuku nongko piyen sedia orang wani kodok ning apa sliramu lunga nikah mulih ora kodok-kodok saben dina tansah ngelamun ane omah pikirku bingung kadang tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune sabun tak rewangi adus kungkum tresnaku ra bakal alung tak enteni kang masien purun Jos matur sembah nuwun ora rugi agama Sintir Bu sing asli pokoke
Sekar
Sarang
apa kang masih muda salukune wong mati pikir raja sekara pap punden Sri Kresna lerapos pita puspita warnaning kusuming purna lerapos pita lerapos
asri mula ngati pralambang lampun ing setya kanthi tekad kanyang wiji kita pasti bakal ayo sasati kopis kontor baris kopis kontor baris. Pun moga-moga Pak para Prabu Sampur diaturaken sedaya mawon kang sampun apik sampur monggo katuran jenengan jumangkah nilaraken palenggan tumuju sasana pagelaran nang beksa mundur pagelaran Pak pas wetan pas kilen mriku pokok saya kira kata geser ngetan Pak geser ketan malih Pak monggo niko geser malih Pak Guru Darsono iki kowe bocah kuno matian bocah kuno
duka andrepo jiwa ragaku kok kukoro kehormatan mambro rubuh ngarepin
marang awakku kok tinggal apa to dayaku ning saiki tak kecah janjimu alih aku ning jalika roh anakku pancen ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe kelah ati aku ora bakal deli kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake dewek ati sak Pun panggilan geser ngetan Pak.
pergi sing napi sampur sisih kulon sedaya monggo bapak-bapak mundur pageran Pak geser ngetan mepet kamera wetan niku monggo geser sayangku seperku sayang cintaku sejuta cinta rinduku seratus rindu ayu sekapan ditueku Cinta
iki ketip walu-walu katon siksa yen kades marang hati saya kita yen kabaron suara
aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribat yen keti ora budaya panjene bener kandamu ditinggal kapribat yen ketipu ora budaya panjene bener Nggih, kebateng Bapak-bapak undangan ingkang sampun sampur pripun kula tulis jenggar saking papan pelenggan. Semoga sesarat temuju wonten pangibyan kanthi ngibing sesarat. Semoga
jaman maca pamit gagah berani itulah wataknya hatinya keras seperti baja satria membela demi kejayaan kepogolannya sampai hancur lebur untuk membela keagungan kota Tuhan riwayat hidupnya mencerminkan wataknya suwun mbok aja ngeceh aku ning hak gawe pikirku kope seleret eneram tak sawang tambah manis bunga yen kelapot yading selirane Hati
sepuh kula boten mundhut sepuh kula dereng karsa leteng abang sesanipun yuyugang abang sesanipun yuyugang ngira putraku siang diambil lumat apa ya turuna ana putri gaung putrine kang loro sepuh kula inggih purut sepuh kula inggih karsa leteng kuneng menika ingkang kula suwun matyan Allah menika salon garwa kula